Wong gilirane wong kuwi sampean kok ngerebut Banyu kuwi gilirane kono sampean kok ngriwek Dosa sampean. Dosa berarti parine desa kabeh dipakake anak ya desa kabeh. Gilirane iki saiki sawah kono. Lah kowe njukuk ngriwek niku haram dosa. Ngriwik tok e wadah. Hae wong liyan sik kuwi. Numbang nggih. <laughs> Secara logika pari pencen perlu dibanyoni, perlu dimes. Tapi kalau memang banyonane dan ngemese kok ora barang bener, njur ge opo? Njur parine nek dibanyoni dengan unuk kok male gedi, ya ora male larang, ya ora kok. Wong nandur pari gampang, mangsan sing penting jumben tandur, njur jumben nebaske wis kok. Pari yes. kon priye. <laughs> sing arepu ki pa taun niliki sawah. Ora dujo, pari kok mlebu banyu ya kono ora ya kon. Sing penting kae wis tuwa, Pak tebas ke tebas sih. Lah ana sukete kae, suket yo akeh ning sawah kok suket kon sithik. Suket ki ge pari men ora ambruk <laughs> ulahno <laughs> <nusuk> sing pari. Eh <laughs> suket kuwi mbok kenang uwangin yo ora kae <laughs> rasane jukuk Hak elian jukuke elian sing bukan gilirane niku dosa